lakone. Oh. Mbok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedulur ya, alhamdulillah berjumpa lagi bersama Cah Ponorogo. Semoga kita semua dalam keadaan sehat walafiat, Mbok De. Yes. Ya iki lur, boloe Cah Ponorogo koyo ngene lur, ora umum lur. Yes. Kapan? Tunggu di. Tunggu di. Lah acara nopo? Pitan-pitan mboten mireng kula. Kula mboten ngertos. Iki piye iki putihan iki? Lur. Oh, mutih lur iki lur. Mutih. Yo. Yo lur. Bagian don. Koyok ngene iki lur, gopoe lur. Rewang paling heboh di dapur lur, khususnya para ibu-ibu. Rewang paling heboh, paling sibuk, paling wuyel-wuyel. Yes, selamat bios lon. Yes, jan pokoknya. Wis iso nyawang bebas. Bar nyapang wonge engko neliti. Glowing. Pundi? Oh ya, lah iki lur, panggange lur. Goreng kentang lur. Iki lho nek kilo duduk. Yo. Kon gopoe koyo ngono iki lho, Lon. Wis, iyan. Bojone iki bojone. Bojone kok. Bojone diponan iki lho. Jadi seperti ini sobat ya, ketika tamu undangan itu sudah banyak, terus di belakang khususnya yang mempersiapkan berkatan itu kehabisan ya, seperti ini. Dan hal seperti ini sedulur, ini sudah biasa terjadi umumnya di waktu ada hajatan, karena memang datangnya tamu undangan itu tidak disangka-sangka. Ada yang bersamaan, tapi ada juga yang mandiri-mandiri ya, istilahnya itu tartir lah bosoe. Tapi ketika bersamaan ya seperti ini, sehingga untuk mengisi nasi berkat itu sampai telat ya. Akhirnya seperti ini. Jadi seperti dikejar target ya. Karena tamu undangan itu biasanya ini sudah lama menunggu menanti nasi berkatnya yang akan dibawa. Jadi seperti ini sebetulnya. Jadi sekali masak itu langsung. Iki goro-goro telat ngarep iki. Sake oke dayoh lagi. Jadi seperti ini. Gimana Bu rasanya Bu ketika banyak tamu? Ketika banyak tamu ya. Terus yang belakang telat seperti ini gimana? Ya agak capek ya tentunya. Oh, padahal dari pagi ya. Bahkan bisa telat seperti ini. Oh ya. Jadi seperti ini sobat ya. Luar biasa. Seperti inilah kesibukan di dapur hajatan.
Lur. Terus pokoknya langsung. Ayo cepat. No, iki. Jadi hebohnya di dapur itu seperti ini sobat ya. Jadi semua yang masak ini sama yang bungkus semuanya pokoknya wis ora karo-karuan iki ceritane. Lah marai wajane gegedan kok. Kalau koyok ngene iki lho. Sembarang koyok ngene bet. Wis ora karo-karan pokoke. Suarane sama kayak ngene lho. Obrok kabeh iki. Menangan nih. Kuningnya Kayak ngene iki lho. menang to. Loh, menang to, Lon. Kene. Iki ceritane iki wis ngene iki lho. Sakek oke dae. Iki geng. Dadak. Wah. Buat langsung lho. Lho. Iki lho, sampai kayak ngene iki lho. Urusan perbumbuan ya ngudek ya. Ya aku dientekne. Iki iki tenaga ekstra iki lho. Iki cara mesin ono wis digaspol iki kan. Pol. Beres iki lho. Nah, iki bagian pernasian lur. Jadi semuanya ini heboh iki lho. Nasi ya wis heboh. Pokoke sumuk dulur kabeh pokoke lho. Ayo. Kayak ngene iki lho. Tenan. Sibuke iki pokoknya super sibuk. Super sibuk full. Secara umum iki pokoknya. Pol-polan iki. Get-getan iki. Yo. Kabeh pokoke satu kang isah-isah barang koyo ngene lho. Pokoke ora karo-karuan iki. Lon, sampai ulang-ulangan iki lho. Lon, sing nyiduki banyu sampai ditewu-tewu koyo ngono lho. Yo. Oleh 1000 sampai koyo ngono lho, Lon.
Iki sepasang sejoli lur. Iki suami isketeri. Suami isketeri. Semangatnya kayak ini lur. Patangnya dandang raksasa lur, gede-gede. Kat wingi Kang, full Kang, koyo ngeten iki Kang. Wah, 60 lempoh lur. Mbok. Wes tenan. Wis ora ngene lho sik kewalaan. Iki mang koyo ngene, sakit oke dayo. Nah. Jan. Iki sekali ngemplongne pirang kilo, Yang? 60, Bos. 60 kilo lur, langsung nyemplung. Berarti ki lek dandang loro ya 120 kilo lur, sak kintal. Nah. Iki lur, cewek iki piye iki kesibukane iki. Oh. Arep gowo ni gawe apa kuwi seloke iki? Gawe iris jatah ya iki. Halo. Kamu berangkat kan itu ini? Bayuk kaya ngono lur. Wah, sekali ngedukne sak tompo iki lur. Rinjing kok tompo. Rinjinge kaya ngono lur. Kedul kaya membumbung teman. Ora karo-karuan. Rawut. Iki semerawut, wel-welan ora karo-karuan iki. Mana tuh? Langsung. Besok langsung tayang apa lagi? Langsung tayang. Mboten Kang. Syuting Kang iki Kang. Lek live wis kurang marem malan. Yuk, kono kan aku tekan tampil yuk. Tadi sekali ambil itu satu rinjing lur. Ini kalau beras ya berang kilo ya. Ini beras 5 kilo. 5 kiloan. 10 juga. Lur, berasnya takonah lur. Lewat ndi? Oh, kono. Oh. Lur, tadi sekali masak iki setengah. Berarti sekali masak itu 2 sak lebih lur, karena ini 1 kintal 20. Sedangkan itu sekitar 50 kilo. Berarti sekali masak 2 sak. Masa Allah, koyo ngene lur. Oh, sampai ambrol koyo gunung meledos lur. Jan ora ndelomok. Lur. Jan. Ponorogo nek koyo ngene lakone. Oh. Mbok. Jan pokoke. Sego sampe koyo ngene. Iki apa kurang wong ceritane? Kurang wong iki ceritane lho. Makane sampe obat mabit kaya ngene. Iki kudune iki dalam posisi iki sing ada iki minimal wong 6 lho. Lah iki lho guru wong 3 lho. Dan ya seser ora karo-karuan Kang, tenan Kang. Pol sampean lek ro videone sampean mbok
Tenan. Mbak lewek-lewek. Oh, lewek tuh. Banyu. Oh. Dewe mandiri iki sajae. Terus kok ngendi lho. Iya nyari-nyari kumpulan ngono. Sego koyo ngene lho. Kayak gunung. Yo, godhonge yo entek barang lur, deloken lur. Wes. Godhong barang yo entek enek damen ya. Oh, sakon. Yo, pakai dulure beras. Oh. Wus. Nah, sampe wuru ki godhong lur. Delok lur koyo ngene iki lur. Delok. Kerjane koyo ngene iki lur. Wet. Sampe bingung kabeh lur. Repot iki lur. Nah, isih Oh. Iki wis dinteni kereta iki. Yo, Kang. Lur. Pokoke iki super gopo lho sampe dahongot kabeh lur. Tenan lur. Jangane kene dur. Oh, jangan siapin aja lur. Ayo, ngambilin. Sampai gopo kabeh. Terus keringet sampai sak jagung-jagung lur. Oh, rambang bawang habis nih lho, Lon. Sus. Yo apa krasak? Oke, lur ya. Wes. Langsung kesuwen bat-bat oh. Oke lur ya, kiranya sampai di sini dulu perjumpaan kali ini bersama Cak Ponorogo ya. Semoga ini bisa menghibur buat sobat-sobatku dimanapun berada. Dan tak lupa saya ingatkan buat sobat-sobatku yang baru menemukan channel Cak Ponorogo, selalu mendukung dengan dukungan share, like, share, dan komen ya, dan aktifkan notifikasi loncengnya agar tidak ketinggalan video-video terbaru rewang hajatan atau hajatan terbaru dari Cak Ponorogo. Kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.